Iya teman-teman. Iki ning warunge Yusarni. Saiki memang cek murah, tapi engko dilitne mbuh iki ya. Pasti sak mini-mini gede niki, sak jengkol-jengkol tenan iki. Jumbo tenan, masyaallah. Heeh, panke nek bareng-bareng. Ijek tunggale. Ijek loro kemo. Tuku en tukune. Wah, ora di nomre. Sak mono. Mantep tenan. Tukune. Tuh, gede-gede. 10. 10.000. Toni senenge. Heeh, lah iya aku ngalingi Toni kuwi, Kang Ujak ngrenu. Ndang tak terne iki selak engko mbokan masak. Tiba nyenyek rene wong. Jelas kakung rene. Lah iya gede-gede ya yu, kaya jengkol ya. Heeh. Nantian. Cukup dhisik. Siap, Bang Bayi langsung kon borok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Iti. Nah teman-teman, ini pagi-pagi saya udah ke warung lagi. Tadi niatnya tuh beli sabun yo. Kayak seperti dagangan Yusarni ra umum ini jan viral tenan iki. Aku kira pete rupane kaya jengkol iki, pete berupa jengkol iki ya teman-teman. Dan masya Allah dikit-dikit kur murah lho. Deloken iki. Jan. Iki panenane dhewe piye yo? Oh, ngedolne. Iki lho teman-teman. Jenenge moton iki sak jengkol-jengkol. Kita oncai sisan karo Mbak Turi Yusarni masak. Nah, iki enek sing ireng saking tuweke ya. Dan menos. Oncai aneh teman-teman. Iki nek nang Jakarta paling sak lonjer niki 5.000 ya. Saiki yo ora murah. Oh, gede-gede yo ngene. Super lho iki jumbo tenan iki. Yo cilik no yo, tak benak nih. Cek. Iki lho, iki teman-teman. Iki ning warunge Yusarni. Saiki memang cek murah, tapi kok dilitne mbuh iki yo. Gedem-gedem. Nah, ini saya kupas. Dikupas sih sak mini-mini gede niki, sak jengkol-jengkol tenan iki. Jumbo tenan, masyaallah. Yo. Kotus-kotus ngene iki ngulalap. Pete jumbo. Lagi lo sabun mumur ambok gue ngarep yuk aku mau tuku serenteng kayak itu renek serenteng belum benak nih masakan besar nih aku mau mas matengan kayak terus ngumbai lah kok kentean anu kentean sabun nari asa sambo kerja sama lah enak tenan pokoknya kayak neng ladang ya jenenge wong marong nih bangga ya rubes kudu kerja sama ndak kayak wis dicelak celuki wong kayak mau mateng rung ya masakan kayak Lila mau sarapan apa? Apa? Enggak pernah sarapan jajan. Wih teman-teman, ini ada ikan pe lagi direbus. Kang nari kerot nenek iwak pe, sengit. Mending daun singkong. Iya jantan antaku. Lah iya nyun, oke tenan. Aslinya pumpung murah ini dok freezer ya. Petai 10.000 tenan, 7.40. Tapi nek nggon online kayak iki rumah saku ora semene gede ini lho. Parone. Kadang ki nom. Nom kayak iki jan. Ora kecewa nih. Iya, de mantep iki anu petai gede rek ya. Cara sing cilik-ciliknya petai anu ya. Apa kek? Pari. Kayak iki petai super. Kayak rengket ya biasanya yang mulai gede-gede ini arang-arang ini sini rapet arang ngobat apa arang ngerabuk lo yuk ngelajang ngerabuk kurang sakteng nggak ngapa ngobat
telur kurang tak teng. Nah, lu kan user ini kok melok? Entek. Arep ngerti jantunge kaya. Mumpuni guru arep ngebot-ngeboti mbok yo. Kok ngerti batere kok ngebot-ngeboti. Kalau blonjo ning mumpuni lho. Oh, padar. Padar aku iki lho. Lan kok guru ngarep arep tok ngono iki. Kayak gue motor cewek berarti yuk. Lah nek gue suka piye ngono bae. Iya, tapi wasik ya. Anu ngevlog yuk, gayeng yuk. Ngomong tau kelapan. Kayak bontot. Gila buka, gila tutup. Gila buka, gila tutup. Buk. Ijek kamu petene yuk. Petene mu ijek. Saunting neha tak ternini kang ujek lah soweneng deh ini. Tuh kok nih. Toni anu karo petejan. Nang epo. Lebih yang tunggale bro kuya sing ngono. Kayaknya udah ngepet sih. Mau, wes. Yang apa? Wes, aku rapat tak medang. Ini untuk separuh loh, wes. Tengah plastik. Oke. Jadi wakil. Karo, karo sing limolas loro kayo. Kehiki manda anek di. Anu. Uncek. Sini toh? Yo. Yo iyalah. Lah iya. Lho iki lho akeh separuh urunge sendiri. Lah yang kesemu nembian. Kure sing tak penting yo, pilih nek yo. Lah kan kok gak cukup omahe yo. Kayak tak terne ini. Kang Ocek men dimasak. Lho nek masak apa kok pinter Ocek. Wah lah pintere pol. Aku mulak nogah kok ngeteri sayur nggo Kang Ocek. Wong ora mesti dipangan kok. Enak masakane kono. Ngeterine nganu wae. Ngeteri gur nggo kakung. Jangan bening terus sayur apa itu yang makan kakung kayak Kang Ucok kan masaknya sak sirih kono enak masaknya lu kicit-kicit bro ambangnya mbak ini sak ulek karena sak on dewe gue ngaku meriang kayak kerep dimasak nih Kang Ucok. Angger dek ni masak ngono ki digawane. Aku masak sorene iki, mandi. Kadang masak gonku. Ah tak cikok nah aku kedisian wong. Tapi kan gak kabel lho, tuwek kabeh. Enggak kabel. Hah? Wes ya jambe asari ku cekot rokok 10.000 tak tonton iki. Heeh. Kayak semodele iso 20.000-an. Lho tenan kuwi. Nek ning Jakarta. Lapo ngedole pun wantek-wantek ngono lho. Lho. Ya sampe. Kuwi patukan pete badhe disebut ngono iki le mangan opo? Sak kulite. Iya, malah nganu kok marai awet nomok jere. Nek mate kaya mburung. Mau tak berung yo. Apa ya? Pete. Lah kok kurang derek kelompok iki sisule. Nek urung. Lah kuwi dhewe ngono. Oh, daun rambut panik ya. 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 Tuh sengake. Sono isane. Ya yo tampur ana pete yo. Eh, kuwi sencan. Karek nyaroi lo. Siro lupat mo 6 7 8 Songo 10 lenjer ki. Yo iki sak lonjere rantek nek iki nggo lalap. Heh? Nek sak lonjer rantel sampe kowe iki nek ora nemu-nemu ya. Ya Allah, sik ngulap meneh. Lah nek ngulap ki mau masak dhewe-dhewe. Lah pengen lho. Nek sing biasa ngono kae iki rodok cilik iki yo. Di sini. Heeh, sing iki. Kuntingane to. Dokok tengah iki, pinter bakule. Wong tani. Terus acara jadi kuningan ini. Oh, diselesep nih tengah. Tapi kursi tok. Leane belum nos kabeh.
Jan, iki lho deloken. Tengah plastik lho. Ora aku kuwi sing iki dawa dhewe kuwi, Jan. Apa pilih kuwi ngrawok sing wis songkane, Kang Ari, ulalah. Alah. Dia sak biji motoran tak. Mosok sak motoran tak? Ya maksudnya sak lonjor tak. Ki mau rong-rong aku. Janah paling ini masak nih kakung. Kan gantian nek masak nih kakung. Aku saiki terus janah. Kang Ojai marah ini masak awan-awan lho. Ki bapak selak ngelih nek esuk. Muka-muka diparingi rezeki opo. Yo kok iso yo. Kayak kok iso nganggo sateran. Apa iki sing ngesen jan iki, Kang? Anu. Seperti li gua kene nek aku tak balik arep nggone Kang Ojak iki. Keterne iki. Kok yo men. Pas wis tuku mobil. Amin ya, muka-muka kok iki padha rencana pengen ning Jawa iki. Kok dongakne. Kakak Pesten. Gua kok mbantah. Men ben konen tercapai tercapai. Amin ya Allah. Iki lho dulan sak unting. Mantep tenan. Keluarga besar tapi orang ngerti di mobil ya. Oh iya. Nek di mobil ya sak kira kok tindu. Silin. Men lu timen kono ae. Buake kotor. Lah kok ngene lho. Lah engko gergane tek di kono dadi kok. Budi gede ya Kang Marem ya. Mantep ya Ramu. Iki nek setengah kilo ya. Enak lebih. Lah iki nek jengkol ngono ya rento lho, 10.000 jengkol lho larang. Wis mantep, aku arep balik. Makasih. Ini kakung, peterne iki Kang Ojak men masak karo pete. Tiwas wis teko kene ra nek wong tutupan. Mau nek telepon dhisik ngono ya, anu ya, malah njujuk ning Mbak Nung, paling ndone Mbak Nung aku tak rono ae. Apa kono nyambat ya? Wah, oh, lah ngumpul neng kene layak sepi. Tak teripet tembok nas melenas sak. Ya. Heeh, oh, pan kene bareng-bareng. Lah wong pete iki sak jengkol-jengkol lho gedene. Delon. Gone anu Yusarni. Ka. Gek 10.000 gre. Lah gone Jarni. Heeh. Ijik tunggale. Ijik loro kemu. Tuku en tukune. Abang bayi tak oncek iki aku tuku sak unteng to. Tukune. 2 di setengah plastik to. Mantep tenan. Ayo, tukune. Duwe gedhe. 10. 10.000. Lah Toni senenge. Heeh, lah iya aku ngalingi Toni kuwi Kang Ojak ngrenu. Ndang tak terne iki selak engko mbokan masak. Tiba nyenyek rene wong. Jelas kakung rene. Lah iya gedhe-gedhe ya yu, kaya jengkol ya. Nantian. Siap, Bang Bayi langsung kon borong. Ya pulang. Nah, Kang Ojak kecelik. Oh, tak kira wis bak wonge wis lunga. Ngeleng di borong lah sidane sing samping payu. Mau jerang ngunting ae. Saking senenge ya Bang Bayi. Walah ya padha wae. Kemu kakung ya arep mangan jarene. Aku apik jarene mangan. Aku balik berarti nyambat saiki di sana. Enak wong sambatan. Sopo? Eh? Sambatan juga. Gune gunaan lho. Ora wae dhewe. Oh, ya Bapak Rizal tak omongane. Ya wes aku tak balik. Sampai rumah ngerampung nih gawe aku si umbah-umbah. Nyambat ngene gunaan nyambat. Ke kandang rono. Cek agak arep mulai yo ini. Lah ora eroh aku ya ana rono nek aku ora rono ora eroh. Lah yo kek Bapak Rizal walaupun sibuk ning omah ya tak kon nyelakne sambatan yo nggone Mbak Nung gawe kandang dina iki. Wes aku tak ngrampung nek dhisik omahku wong aku ya ora rutri yo tapi kemo Mbak Nung kayane masak.